Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di Mendil Channel. Wiu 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 wiu. Tar. Gila. Nyate lur, nyate iki, nyate karo bojo. Nyate karo bojoku. Nyate nyantai. Nyate nyantai. Gila. Aduh. Urung mateng bos iki. Wis mateng tak info iki lho bos. Istri tercinta iki lho. Anakku mbuh ra gelem tak jak ngevlog mbuh piye ning ndi ya. Oke, iki lho. Satene iki lho, Bos. Nah, iki. Alhamdulillah oleh daging kurban, Bos. Tak suwate. Rilek ngono lho iki. Iki sambel kecap. Sambel kecap karo bojoku. Iki lho. Iya malah kaya obor-obor iki lho iki gosong, Po. Gosong ora iki kok malah kaya obor-obor iki kaya ngalahno kaya apa wae. Iki gosong ora kok obor-obor iki lho. Jane ram iki lho. Bos. Satene iki kaya nggone satene Pak Pur pura iki. Pak Pur Tawangmangu. Lah iki lho bakar kaya ngene iki lho. Genine. Ngalahno genine apa iki? Yo. Wes wi. Lho. Iki tambahin sing kene. Lho, tambahan iki lho sing ngene sate anyar. Sate anyar. Lho, Bos, iki lho. Nggih. Itu urung mateng wae kok. Meroyo iki. Totone alon-alon, Bos, gitu. Kalem. Kalem. Oh. Kalem santai rileks, Bos. Lah yo nyate Bos ki yo YouTube untulan, Bos ki. YouTube untulan. Sing bakar ki lho, Bos. Beda tak rasakno sik jajal tak rasakno. Bos ki tak rasakno sik tok, Bos. Enak ora? Nacuk, Bos, asale. Nyak. Kurang kecap, ah. Kurang kecap. Kurang kecap. Gak masuk kecap ya? Kurang kecap. Kurang kecap, ah. Tambah kecap ya? Tenan. Kurang kecap. Enggak rasanya, Bos. Kecap yo kurang matang, gitu. Kurang kecap, ah. Nah, ya. Kurang kecap. Ayo enggak kecap. Yo. Ini enggak. Lalu kecap nih, kurang kecap. Udah dong. Kecap begini. Udah tuh tapi. Nah, gak enak tenan, gak enak rasanya bilas. Tuh. Gurih ya. Tambah hitam. Bingung nyekel kamera lho Bos marai. Cek bingung nyekel kamera lho. Bakal sate karo betok. Tambahane kecap. Ya gak enak rasane, Bos. Terus matengnya tak tambah kita, Bos. Ini.
Tonton bos. Pilih total gitu itu. Oh, masuk ngono ra enak. Daging gula wangi deh bos. Wah, daging. Wah, ini bos. Tambah kecap, urung enak rasanya ya. Wiu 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 wiu. Tarat tarat tarat. Ada bedok bos. Keluarga kecil, keluarga cemara bos ini, keluarga kecilku. Wes, ada bedok. Santai relax. Kipasnya Doraemon bos. Santai. Relax. Loh, nyate nih lo bos. Balik mah, balik mah, balik mah. Sing mateng lho mah balik kan. Ya udah sing wis mabuk kecap balik. Santai. Bingung aku. Bos, terus man sate bos, santai rilek bos. Kowe ngene bos, nganu ku videoku tak akhiri sik. Sing penting tetep jangan lupa bos di subscribe neng subscribe channel Bedil channel bos. Bedil channel wiu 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 wiu. Nyate bos. Malah